Saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi sholli sodri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Wonten pangarsanipun Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Jawa Tengah saha Kabupaten Temanggung ingkang dahat kinurmatan. Dumateng panjenenganipun Bapak utawi Ibu Camat Pringsurat ingkang kawula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Klepu non inggih Bapak Endra ingkang kawula hormati. Dumateng sesepuh saha pinisepuh ingkang dahat kinurmatan. Tumramba dumateng para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Nuwun sewu wonten mriki kawula nderek matur. Dene atur kawula wonten mriki minangka sulih saking keluarga seni soreng Cipta Budi Utama ingkang saking Dusun Duwok, Desa Pringsurat, Kecamatan Pringsurat, Kabupaten Temanggung. Wonten mriki keluarga Cipta Budi Utama badhe nderek ngaturaken panglipur wonten acara Festival Seni Budaya wonten ing taun 2026 menika. Para rawuh mbok bilih samangke para paraga anggenipun ngaturaken panglipur utawi pasugatan kirang mranani saha nuju prana wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kula ingkang nyuwunaken gunging samudra pangesami dumateng panjenengan sedaya. Mekaten ingkang dados atur kula kirang langkungipun kula nyuwun gunging samudra pangesami dumateng panjenengan sedaya. Sugeng mriksani ngantos paripurnaning sak mangke. Salam budaya sugeng mriksani ngantos paripurna mangke.
Budi Utomo Joyo Enus Watoro Seni sorek adalah tari keprajuritan, gambaran dari prajurit-prajurit Jepang pada masa kerajaan Demak Bintoro yang penuh dengan kelugasan, kedisiplinan dan ketegasan, terbentuk oleh kuatnya tekad sangat Adipati yang bernama Haryo Penangsang untuk merebut kekuasaan tahta Demak. Dan inilah seni tari soreng Cipto Budi Utomo. Selamat menyaksikan Cipto Budi Utomo. Iya. Purwakaning carita ana ing alun-alun Kadipaten Jipang. Pratamtama den pandhegani Sang Senopati olah gladi prajuritan. Katon cungkat Trengginas samapta ing gati sawega ing diri. Sindra tantuk Taliwondo ngenya Gladyuda. Sorake kaya bata rubuh, polahe kaya gabah den Indri. Katon teges sumunarti jane Sang Adipati mandhap ing alun-alun Kadipaten Jipang. Lidi breksa para tamtama kang nedya gladi yuda. Kaulaku kabeh kang padha sowan ing titiwanci iki uga gladen peperangan kawiwitan.
padha gojegan guyonan yo. Daya etako kelana kloso klosone pecah tambalan jajan jajan mampu ayo dipakan no asu yen asune mati ayo dikelek kali yo kanca bebarengan yo makaryo lantaran ati rumah ayam tentrem gembira gotong royong ingkang dadi semboyane kemari Man, rene man. Sendika Kanjeng. Sadurunge sliramu mbabarake sejatine awake dhewe nderek lali prana iki dibacutne dhisik anggone padha gladen ya. Nggih sendika Kanjeng. Sabanjure gladi olah kridaning yudha nitih turangga lan gegaman. Mula jupukna turangga kanggo para soreng sabanjure ana bab kang wigati kang bakal tak aturke marang sliramu kabeh. Lho mangkata dina iki. Nggih nggih. kita Tandia. Ya, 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 ya. Hey, hey, ha, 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 hey, hey, ha. Senopati lan kabeh para tamtama Jepang. Ngaso sawetara dhisik ana bab wigati kang bakal tak aturke marang sira kabeh. Sendika Gusti. Ingsun bungah banget rasane. Ora kahananira kabeh nggone olah gladi peperangan nyata-nyata prajurit pilih tanding.
Nanging mangertenono isih ana bab kang wigati kang ganjel ning ati Riya Penangsang. Sureng. Nggih. Ingsun isih kepengin bales ngudi tuwuh lara wirang sedone Rama Surawiyata. Prawata hadiri ngunduh ing pakarti sirna Margalayu. Ananging kawruhana isih ana klilip satru mungguing cangklakan ana ing Pajan ora liya ya Hadiwijaya. Mula soreng rono lan rangkut maju rene. Nggih. Rono lan rangkut. Maju sing teges rene. Sendika Gusti. Maju rene nyaket marang ingsun. Yo, jagonmu sing kepenak dhisik. Nggih. Sliramu sakloron tak utus supaya iso mlebu ning Pajan. Mangertenono. Sliramu sakloron tak jaluk iso merjaya Hadiwijaya sliramu saguh. Sagah Kanjeng Gusti. Yen sliramu sagah, sliramu sakloron tak kanteni Kyai Bronget Setan Kober. Minangka piandel ingsun, minangka pusaka Kadipaten Jipang. Nanging eling-eling aja pisan-pisan gawe kuciwaning ati Adipati Riya Penangsang. Pawartamu tak tunggu ning Kadipaten Jipang. Sliramu kudu bisa nyirnakno Hadiwijaya saguh. Sagah Kanjeng Gusti. Yen sliramu saguh tampa ana sing ngati-ati pusaka iki. Nggih. Eling budhal dina iki sing ngati-ati. Sliramu tak tunggu ning kene. Nggih. Sak banjure ingsun kepengin iso lenggah dampar ana ing Kasultanan Demak Bintara. Mangkata dina iki. Sendika Gusti. Pangestuku marang sliramu sakloron. Senopati. Lan kabeh para soreng. Nggih. Nggonmu Gladen Bacutna. Tak jaluk saiki sliramu kabeh padha lah Gladen Kanuragan. Prajurit Jipang kudu dadi tamtama kang pilih tanding. Ora mung wulet kulite nanging uga wasis peningale. Yo, Sendika. ingsun kondur ning kedaton Kadipaten Jipang. Tengara bende mangungkung binarong sang putra Jipang lampah katak tanggo-tanggon sorot netra nembus rasa nala pratamtama dadan sala netepi wajib bebela negeri. Hey!
semanten atur giaran seni soreng saking dusun dua pring surat ingkang paparap Cipta Budi Utama. Wabillahi kathah kalepatan saestu kula sakadang nyadong pangapunten kang tanpa pepindhan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.